Nyuwun agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nuwun mangke Koko Prabu. Koko Prabu ing Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati. Rai para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepoda paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat pangestu kula wayah Bathara jagat. Nun inggih Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Naraka ing Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Asung maseganipun Paduka Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung. Namung kepareng ingkang Naraka ing Ndorowati ngaturaken pudya pangastawanipun ing Naraka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Punta, Yai Prabu Darmaji. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Koko Prabu ing Ndorowati. Kawula napa Yai? Sampun boten kirang prayogi pisawanipun Rakanta ing Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya. Ndak tampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat prayogakna nggon lenggah ning Datulaya Praja Ngamarta. Kresna kakangku. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Yai. Yai panenggak Jodipati. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi pun madukara. Pun Arjuna ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yai Janaka ya. Ndak tampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu ing Ndorowati. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa. Siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dinten sakmangke paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Netepi dhateng nawala ingkang sampun kula aturaken lumantar gandhek sakembaran. Atur nawala ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu bilih kelenggan sakmangke. Rayi paduka ing Ngamarta kepareng hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Namung semantena Koko Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami. Menawi wonten kiranging tata krami anggenipun ingkang ing rayi Ngamarta kepareng ngamboyongi tedhak paduka wonten Praja Ngamarta. Saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosing pasewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayipun Punta. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika maduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta anggen kula wantun cumalena ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Koko Prabu jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Yayi. Mestinipun mangandika ngados mekaten menika mboten perlu kawiyos sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen. Bilih ingkang Raka ing Ndorowati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa. Ing Raka ing Ndorowati menika dados suwing para kadang Pandhawa. Lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Raka ing Ndorowati menika sampun kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing Raka. Mila sampun ngantos ingkang Raka menika katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe selak. Malah Sumengkosowanipun ing Raka ing Ndorowati, daya-daya prapting datul negari Ngamarta. Mboten wonten ingkang gumana musik salebete manipun ing Raka ing Ndorowati kejawi namung enggala tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Wonten wigatos menapa? Dene paduka Yayi Prabu dadak atur nawala dhateng Raka ing Ndorowati supados rika lenggan mangke ingkang Raka katimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna, nanging menawi menika waditu menaping para kadang sentana. Yayi, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra nglawan ingkang Raka ing Ndorowati. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga, nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrayi tadah wadana. Menapa ta sababipun dene dinten sakmangke kepareng kula amboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi mboten klintu, imbanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih namung paduka surya pepajaring para Pandhawa. Inggih namung paduka Kanjeng Koko Prabu mustikaning para Pandhawa ingkang saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa punta sakadang. Yayi Prabu kasinggihan mekaten tumunten kula paring dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun anggen kula amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu menika namung badhe kula suwuni pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyara wedhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun linampan dhateng ing rayi Ngamarta. Nun sewu. Yayi Darmaji nyumpena menapa dene paduka dadak ngrawuhaken dhateng Raka ing Ndorowati Yayi Koko Prabu. Saderengipun kula mbabaraken menapa ingkang lampah wonten ing madyaning pasumpenan langkung prayogi. Ingkang rayi nedyan dudah dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta. Ngemuti bilih Praja Ngamarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira. Saderengipun negari Ngamarta menika kababar dados wujud kados mekaten. Estunipun negari Ngamarta inggih Ngendraprasta menika wujudipun wana bebondotan ing winastan wana marta. Wujudipun negari ingkang boten kasat netra linenggan Nalindra Jim Prabu Yudhistira sakadang kadeyan. Nalika semanten awit saking pangreka dayanipun tuwin pambudidayanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan. Inggo sepriki linenggan dening ingkang rayipun Darma Kusuma ingkang ngateges Pandhawa nampi tilaranipun Nalindra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendraprasta menika inggih negari Ngamarta menika. Wusana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun anggara kasih ingkang rayi nedheng lampahi sare narite sesemek ron raja mala bebantal bata sarimbak. Ingkang rayu nyupena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggihi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma. Panjenenganipun nata Jim kala wau tumunten paring dawuh bilih para Pandhawa kinen ambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira. Namung kemawon andadosaken bingung raos sing manah dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih wewangunaning bangsal Prabayeksa wau kedah mawi syarat srana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedhi malela angka 3 pusaka gandhik malela watu cani angka sekawan gilingan mas. Koko Prabu bingung bingleng kenganglangan raos sing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kula nglilir saking nindra kala wau tambuh-tambuh dhateng sangganing para brahmana, para pandhita Para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pundi anggen kula badhe angupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira. Parandene sakathahing para pendhita resi kala wau boten mangertosi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang kinarya wangunaning bangsal Prabayeksa menika kala wau. Tumunten kula emut bilih para Pandhawa menika nggadahi pepundhen inggih menika Nalindra Ndrawati paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ingkang mekaten Kaka Prabu, sakmangke mugia paduka paring pepajar dhateng ing krayipun Darma Kusuma. Menggah syarat srana ingkang sampun kula aturaken menika kala wau ingkang rayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa. Waton sedaya kasembadan lan ingkang rayi saged ngleksanakaken menapa ing dados piwelingipun nata Prabu Yudhistira. Kaka Prabu, Kaka Prabu Ndrawati. Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen pancen Kresna kakangku weruh lan ngerti papane apa sing dikendikake dening barep kakangku. Kresna kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae. Mengko sing bakal ngupaya aku karo Jlamprong tak golekane. Ora nyawang adohe papan nadyan kudu munggah gunung jegur segara. Medhun jurang yen perlu tak lakonane. Waton syarat sing dikendikake dening barep kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Praja Ngamarta supaya barep kakangku bisa ngleksanakake welinge Prabu Yudhistira. Ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayeksa. Semanten ugi ingkang rayipun madukara Kaka Prabu. Keparenga sak mangke enggal kula aturi paring dawuh menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang rayi panengah pun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Kaka Prabu Darma Kusuma menika kala wau. Kaka Prabu, Kaka Prabu Ndrawati, jagat paisaning Bathara Ayatura jagat. Nuwun sewu Yayi. Estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lelampan-lelampan ingkang sampun nglampah. Menawi tetela mekaten Kaka Prabu wuninga wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang dipun ngendikaken Prabu Yudhistira. Nuwun sewu. Menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres sakmangke mugia dados pancatan anggen paduka saged ngleksanakake menapa dados piwelingipun Prabu Yudhistira. Inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayeksa. Jernyatanipun paduka menika Yayi sakadang namung kanton nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah gula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau. Kaka Prabu kasinggihan mekaten ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet deket sembur. Kula nuwun sewu. Menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangling. Wonten ingkang kagungan tuwin ingkang ngreksa kayu jati menika kala wau mboten sanes kejawi namung inggih menika Kyai Gajah Setu Bondo. Wah, Gajah Setu Bondo. Werkudara ya bener. Lan miturut kabar Kyai Gajah Setu Bondo kuwi isih kadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan Sira Dimas Harya Werkudara. Ya, pancen bener. Yen pancen kaya mengkono mengko gampang. Perkara kayu jati pelet deket sembur sing direksa dening Kakang Gajah Setu Bondo aku sing bakal sowan. Wondene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung. Mapan ana ing Kedung Tuntung. Iya, dene Gandhik Malila watu cani lan gilingan mas. Kuwi mapane ana ing Kayiwangan sabab biyen ingkang kagungan ya kuwi Gandhik Malila watu cani lan gilingan mas kuwi sejatine Sang Nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Nanging gandheng Sri Arjuna Sasrabahu wis murut ana ing kasedan jati tumuli pusaka Gandhik Mas Watu Cani lan gilingan mas mau tumuli disuwun wang kondur marang Kayiwangan Suralaya. Yen pancen kaya mengkono babagan perkara Kayiwangan sing kulina mlebu metu Kayiwangan ki ming Janaka. Mengko wen Janaka sing budidaya ngupaya syarat srana saka kayangan. Dene babagan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Bondo kakangku. Yen pancen Setu Bondo kakangku ora gelem maringake, piye carane mbuh kuwi perkarane Werkudara nggone bakal mboyong kayu jati wungu marang negara Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang gula wentah kelawan rasamu mangsa borong. Nggonmu nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna, kula nen maring adawu. Babagan ya kuwi gandhik watu candi lan gilingan emas. Mau ndak pasrahke marang sira Yayi, kepiye mungguh penemuning Siadi lan nggonmu ngulir budi supaya Iwang Pikulun jagat Girinata kepareng maringake apa ingkang sira suwun. Koko Prabu namung sendika ndederek. Mung kari wedi malila. Ing mapan ana ing Kedung Tuntung. Werkudara. Nggih. Gandheng wedi malila kuwi papane ning sakjroning kedung. Mula kudu golek satriya ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah, ana loro anakku Antarja karo Antasena padha-padha bisa manjing ana ing telenging banyu tanpa prabida ing daratan. Yen Antasena aja ngundak mampir-mampir. Antarja wae timbalana mengko utusan supaya manjing ana ing Kedung Tuntung nyuwun ngampil wedi malila. Wah iya, ngestokake dawuh. Yayi, syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Sinuwun Prabu Yudhistira sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang mekaten menapa ing dados piwelingipun sawarga Prabu Yudhistira inggih Sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Koko Prabu Ndorowati. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu. Mboten mangling menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima jagat wasisaning Upacara Wayabdara jagat. Yayi, Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos. Menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana? Monggo kula aturi paring pangandikan saha ndangu dhateng rawuhipun Bapa Penemban ing Sukalima. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nata ngestaken dawuh. Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken karaharjan rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Penemban Durna bapa semban kula. Oh. Ah, gondok mleguduk suwalu gembol sumorante sumorante habelah habelah. Lha nuwun inggih, Nger. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang bapa ing Sukalima manggiha widodone skala. Sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Ngamarta. Anak kula anak Prabu Puntadewa. Kula pundi cundaka panglingga murda sarawuhipun Bapa Penemban Durna. Mugi kasekcakna anggen jengandika lenggah Bapa Penemban ing Sukalima. Kula naknan kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta mriki, Ngger. Anak Prabu Puntadewa. Bapa Penemban katuran karaharjan rawuhipun Bapa Penemban Durna. Oh, anak Prabu Ndarawati kasinggihan kasinggihan. Nereng sambikala sowanipun ingkang bapa ing Sukalima. Sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta, Ngger. Nggih, sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh, syukur, syukur. Tetinjo dhateng para kadang taruna. Inggih. Kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih, Bapa Penemban. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh, inggih, inggih. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Wonten negari Ngamarta mriki, Ngger. Anak Prabu Ndarawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Durna bapakku. Oh, Werkudara anakku. Werkudara anakku cah jlonet, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa, Werkudara. Ora liwat pangestune wong tuwa tampanana ya kulup Bratasena. Ndak gegem dadekake jimat. Heeh, heeh. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang kepenak nggonmu ngabiyantara ngersane kadangmu tuwa, anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima, Ngger. Werkudara. Ya. Pancen rada sawetara aku ora sowan menyang Sukalima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Lho, Tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu-ngelmu babagan jaya kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin. Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima, pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu jaya kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawaning ati. Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu, kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik? Apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki le ngen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teka mongko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teka. Nganti pirang-pirang dina, mongko biasane kowe teka mesti nggawa apa-apa. Kowe teka mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teka ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan yo, Ngger. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, nek tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh empring? Yo, tau weruh empring. Empring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Ah, tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ora duwe sanak, ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Aswatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki. Heeh. Bapa Penemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna. Iki Janaka iki. Kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe suwijining murid sing ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau tilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridaning jemparing. Nganti titise ngungkuli sapa-sapa, sapa sing maringi? Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kuwi? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Ning bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau sowanan nang Sukalima. Ah, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna benjang kula sowan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin niki kula pundi nggo jimat paripin ndayat ana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan kula lenggah. Oh iya iya wis ora kurang kepenak kembar. Praptane wong tuamu Begawan Durna ana ing negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ana ing bak. Ya kuwi datulaya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Penemban. Anak Prabu Puntadewa, anak Prabu Ndarawati, Werkudara Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki wonten imbalan. Mbok aja banget-banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke kemawon wonten Jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten Jawi babar pisan kula mbageaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggep godha. Pagoda. Sing tetek tanggo tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, oh mesti ora bakal kasangsaya apa-apa. Ning di pener-penera jangkae kae nek tumindake luput mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal keserimpet. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Penemban Durna piyambak menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana. Oh, menika ngaten nggih, Nger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi andhatosna ing kawuningan. Mugi andhatosna ing kawuningan bilih dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegebluk. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka, sedaya pejah kasulayah, garing mekingking. Satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari, palawija, pala kendhem, pala gumantung, pala kesimpar, sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana lelampanipun inggih menika negari Ngastina ing ketaman pegebluk menika kala wau. Inggih Bapa Penemban. Mboten dangu dumadaan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Naminipun menawi cara sakmangke menika kenging wabah. Inggih. Bapa Penemban. Kula piyambak sampun mangertosi kok, nggih. Kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon dumadaan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandhang sakit, badanipun panas. Enjingipun sampun boten saged dipun kukup, tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, Nger, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra, karana awising boga lan awising wastra. Inggih Bapa Penemban. Jarah rayah wonten pundi-pundi papan. Papan-papan inggih menika para tiyang-tiyang ingkang sadean menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tumindak ing boten sakmestinipun. Oh, lelampan kados mekaten menika ndadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten samangke nalika semanten utusan dhateng ke Bapa ing Sukalima. Bapa Penemban Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang Bapa nglampahi tapa brata wonten ing sanggar pelanggatan. Besem dupa ratus kula besembel makantar-kantar koko sundul ngawiyat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pangajap sowan dhateng kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadaan boten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten manggi pinanggih kaliyan dewa. Mekaten Bapa Penemban. Inggih. Dewa kala wau nyegat kaliyan kula, untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala wau lajeng dipun dangu. Kumbayana apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngraga sukma manjing ana ing alam antara. Tumunten kula matur dhateng para dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten wewisikipun Penemban? Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumunten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang Bapa ing Sukalima, Durna. Negara Ngastina bisa waluya, temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumunten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau nggegana ical saking paningalipun ingkang Bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumunten mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang Bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih. Blesek wonten jebul kuwale. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih meneraken anggenipun kewalik menika kala wau. Inggih Bapa Penemban. Gregah wungu saking lampahi tapa brata tumunten kula matur sanipun anak Prabu Duryudana. Lah bingung bingleng kenganglangan mergi sajeg jumlek kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun Wedhi Malela ingkang kinarasrana inggih menika maluyakaken negari Ngastina saking pegebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumunten nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun priksa dhateng inggih menika Nalendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budal wonten negari Ndrawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Ndrawati lah kok Ndrawati suwung. Ngendar ngendikanipun aturipun para nayaka punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Ndrawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah dalah. Jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka punggawa negari Ndrawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, Ngger, mugi keparenga ing galih. Paduka paring pepajar dhateng Bapa ing Sukalima. Keparenga samangke paringa dawuh. Wonten pundi dunungipun Wedhi Malela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ingkang badhe budidaya supados anambak rengkaning praja Ngastina, Ngger. Angger Prabu Ndwarawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Penemban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun Wedhi Malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning Bathara Ayabdara jagat. Bapa Penemban. Kula nuwun sewu. Menawi jengandika Bapa Penemban menika nyuwun priksa babagan Wedhi Malela menika kala wau. Kabedhao dada kula kapendheta manah kula kula mboten mangertos. Papanipun Wedhi Malela menika kala wau wonten pundi? Lho, lho nuwun sewu nggih. Panjenengan menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Nadan panjenengan menika Nalendra ning kawaskitanipun ngungkuli dhateng Sang Hyang para Brahmana. Sabab panjenengan menika titising dewa. Mila sawanipun ing Bapa ing Sukalima menika sakmangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawahing pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh wonten pundi dunungipun Wedhi Malela menika kala wau? Mangke ingkang Bapa ing Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun Wedhi Malela tumuli amboyong Wedhi Malela wonten negari Ngastina. Namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok, Ngger, mboten angel. Lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu ing Ndrawati, namung badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh. Wedhi Malela menika papanipun wonten pundi? Monggo kula aturi paring dawuh. Namung gampil to, Ngger. Bapak Durna, Wedhi Malela menika papanipun wonten kene, wonten mriki. Medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika. Lho, menika rak gampang sanget to. Kaya menapa paduka kok mboten mblakakaken dhateng Bapa ing Sukalima? Nuwun pangapunten. Menawi kula ngertos tentu kula blakakaken. Wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batos panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Penemban, kabedhao dada kula deta manah kula. Sedaya sampun nyebat menawi kula menika titising Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ingkang mangertos tegesipun dewa-dewaning gara. Menapa dewa mboten saged gara? Dewa menika mboten sampurna. Dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Dengan blaka ngertos menapa mboten? Lho lho lho, nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapak Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Ah, tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentremke dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngruda peksa. Mangrumiyin menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung ngruda paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun ngruda paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Ndrawati menika mboten purun. Paring dawuh wonten pundhutipun Wedhi Malela, kula nuwun pangapunten. Kula ngruda paripeksa. Lah inggih, ngruda paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara halus ora gelem nduduhake menyang endi dununge Wedi Malela, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dos pundi? Kula nyuwun priksa. Anu main kasar. Beda ning. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha paripeksa. Nek perlu cara negara Ngastina, kula pilara men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun Wedi Malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki. Setyaki kowe arep apa? Kula wau Koko Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kaliyan Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho. Begawan Durna, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya Setyaki syukur yen to tinarep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pangestuku tambah ana Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Ingkang salajengipun piye sateruse piye? Kula badhe nyuwun priksa. Kowe arep nyuwun priksa apa? Panjenengan wau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tengipun kados pundi? Setyaki, kuwi ming intermezzo. Ora duwe niat apa-apa, ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyalahke karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng ora duwe omongan terus aku menyebut cara kasar. Nek aku iki jarane wonge alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem, mula aku nganggo cara halus. Ning nang apa dadak nyebut cara kasar? Setyaki, iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Ndorowati dipiloro, dipulasara supaya gelem ngaku wonten di dununging Wedi Malela. Sapa sing arep miloro karo Koko Prabu hajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan arep bebeda karo sugenge Kanjeng Koko Prabu, Setyaki sing ora trima. Setyaki dadi senopati ning Ndorowati nderekke Kanjeng Koko Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Koko Prabu Ndorowati, Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Koko Prabu, Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora duwe niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar, neng kene eneng muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modar ora kowe, krungu ora kowe? Krungu ora kowe Setyaki? Wah, wong kok kumalungkung sombong umuk. Wong kok ngungalke dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong ki nek nang ndi-ndi ki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Malela, Ratu Ndorowati bakal tak pulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge Wedi Malela. Gugu karepe dhewe. Setyaki, wonten dawuh. Wis, wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Kajengipun. Apa dianggep Setyaki wedi tumeh kuno ana sing ngewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item nggo ngentes ndas iso pecah. Werkudara kowe watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karang. Lho, nang ngono sesuk mancing wae. Wah. Ora usah wedi. Ora usah wedi. Sinuwun Ndorowati wis aku ora rembugan karo Setyaki. Arep Setyaki malang-malang kaya ndha mentang-mentang kaya gendhewa ning ngarep aku. Nutupi kengarepaning Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandeg tekan semene. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang dununge Wedi Malela? Nek ora gelem ngaku nyang dununge Wedi Malela, oh, kelakon ajar dening aku. Ih, mergane. Werkudara. Apa? Arep tak kapake? Arep tak banting men modar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dijotos nganti kelingkangan saka pendopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman wae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndarawati apa piye? Kowe wani karo Kresna apa piye? Ya ngono apa piye? Ayo wangsulan. Wangsulan. Wah, ora. Nek ora didokke. Setyaki didunke aja diumbulke kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane, aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngapa-ngapa sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndarawati. Urusana dhewe. Wah. Ya bener Durna kae iki gurumu. Ning rak ora banget-banget nggone wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake najan kowe dadi wong apik ning nek srawuhmu karo srawuh wong ala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute kowe ora ketang sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ala ning nek srawuhe karo wong apik saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kok tok ewangi gembela sirahe gleleng pacakmu. Kandhane ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu ngunek-unekke klentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ya ngono ning aja ngono. Tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki, iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datulaya. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh, ora sakepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa wangsulana ngono kuwi kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan mboten dawuhi. Ora. Engko ndak malah geger ora karu-karuan. Inggih, ngestakaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki wangsulana. Upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestakaken. Wis tak ampet-ampet kok ya mesti ketrucut. Lah dalah Setyaki iki ya pinter banget. Ngubeng-ngubengke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratata. Kowe dadi muni Durna kon ngajar karo Setyaki, dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Janaka arep ngopo? Bapak Prabu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mestinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya mung lagi sak teliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta mau lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono ning kowe ora usah ngewangi Durna ya. Oh inggih ngestakaken dawuh. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Koko Prabu menika ugi apal pekarepanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipundhakaken, nek Janaka menika gampang. Koko Prabu mangke mriko. Iya, rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestakaken dawuh. Koko Prabu Puntadewa nderek mboten dengkul muatos. Arjuna iki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula sumanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi ngantos merintahaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun Koko Prabu sembah kula ingkang Arjuna kula nun paring adhawuh. Budalna kang padha seba ingsun kundur ngedhaton kula nun ngestakaken dawuh. Sadurunge sira Yayi nuruti kelawan karsaning siadi pribadi ndak jaluk tatanan para kawula aja nganti ana ing padha kasempyok ing aradan. Nono ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah. Ngaglah kaya ndha mentang kaya gendhewa. Ngendikaning bapa menemban Durna, kowe ingkang wani nggendak sikara karo bapa menembaning Sukalima, ora sakokean gunung tanpa guna. Yen pancen ku arep belani karo Begawan Durnayu, kroyoken Setyaki ora bakal tak tinggal loncat sugih kendel bondowani. Oh babamu. Ora minggat sing arep aku tak tebak dadamu ning marganing patimu sinalingna prapting lalis karto arep. Gatotkaca Swatama lho nungkak krama karo parat ora gelem nggawa bali barisan Kurawa. Lakon tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kangge cubanan. Hat. Wah. Ah. Antasena. Iya, Pakde Durmagati. Endi cencaki? Wresniwila. Bima Kuntil. Bima Kunting, Bima Kunting. Wani ngajal Begawan Durna jeleh nyawang gelaning jagat eceming lembulan. Rasaku kan babangan. Antasena sirnakno, matek dening aku. Yo, tibano. Oh, model tenan kowe. Tibano. Tinjong akhirnya tibano. Wah! Hot! Hot! Wah! Hot! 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 Buri Kang. Ada. Waduh. Nah. Ada. Ah, menus ratatanan. Tiba kok nibani makne cilik. Modar kowe. Aduh. Dur nun. Kena ngapa kowe? Slow dan full action. Omonganmu iki lho. Kula maju to, Man? Heeh. Ketemu kali Antasena. Antasena. Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak apa-apa kula tonya lae kula dies kelekaran. Sing kelekaran Antasena. Aku. Oh, kowe kula. Candak sila kula babetke mbuli cus. Kula kontal teng awang-awang. Antasena bengok belakang. Kula tiba blung ngoten niku kali Antarja dupak lae kula dies. Kekejek Antarja kula. Kok kowe terus to? Kalan. Ha iya. Baleng ngoten Antarja candak sila kula babetke mburi sut. Kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca. Mboten, Man. Lho. Tampani Gatotkaca teplek. Jak munggah dhuwur banget. Wing. Kula wis pikir iki dibuang ning bulan apa ya? Kali Gatotkaca duncalke cul kleang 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 nibani cengele wong. Cengelku. Maca. Iya. Alhamdulillah. Kowe ora rumangsaku kok seneng banget aku nibani cengele makne cilik. Pun kula ajab cuwe banget, Man. Kapan kula iso nglalani Pati Cengkuni? Yakin kula lagu lho. Pun sekecake, Man. Haha. Gatotkaca matur nuwun ya. Pancen setan tenan. Rumangsaku kok werna-werna wae. Sapa sing arep maju? Watak-watak. Citraksi. Nggih, Man. Rene. Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar Sencaki. Nek cara aku ora trima. Pancen. Pancen kula mboten nrimake. Kula kok kumawani Sencaki ngajar karo Durna. Apa dianggep Durna niku wong loro saudon telu sarupan? Lah iya. Mula Kurawa ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna. Wis wis bener, Man. Kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna? Lho. Aja dianggep wong cepete. Iya. Mumung suwe cetha Setyaki. Setyaki pun ngajar Begawan Durna. Nek nek nganti kula menang karo Setyaki, kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar, kan mesake. Li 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 li. Li apa? Sesesane niku lho. Liyane, liliyane. Setyaki diwangi karo Antarja. Wah. Antarja? Heeh. Antarja melu? Melu. Edan. Liliyane Antarja. Ha Antarja wani ora? Blas ora wani. Liyane Antarja Antasena. Nah, wong loro niku kula ora wani, Mas. Loro kuwi ora wani. Loro niku ora wani. Liyane Antarja Antasena Gatotkaca. Edian nangge wong-wong telu niku sing kula singkiri. Ora jane kowe iki Sing tok goleki mungsuhe sapa? Nenek wonten wedok. Oh. Caedan. Nek wedok aku wong tuwa geliyak-geliyak. Edan tenan. Mama maman. Man. Man. Piye? Nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotaning para sata Kurawa. Ha nggih. Arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya, Maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kula tak maju perang. Maju perang mungsuhmu ora milih mungsuh. Sesapa sing ketok niku dadi mungsuh kula, jeng kula rajang-rajang kaya brambang, kula kethok-kethok kaya lombok. Sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon cangkeme. Gugu-gugu-guyu ora leren-leren anggepe nanggapke dheke nopo piye? Ha iya. Sapa sing ketok kok konangan sendaki asu ajur kumur-kumur kuandare leganane. Citraksi. Oh, Antasena pancen uparane. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Sing nguncalke dudu Durmagati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah, Garukaca Garukaca rene. Piye? Garukaca rene. Yo, yo. Karo wong tuwa orane ya? Yo, yo. Wedi aku. Mripate kaya arep gogrok. Kang, nggih. Tak tampa. Tak tampa. Bapak-bapak ngestune Pakde tampanono. Kula pundi nggo jimat paripih dayang ing kasantosan. Heeh. Gatotkaca. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau njunjung Pakdemu Durmagati? Inggih. Tok uncalke? Inggih. Kok iso pas kok iso pas cengle patih Sengkuni? Mapan kula inceng. Edian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok-mbok aku ya tulungono. Barengipun aku cekelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung nguncalno pasno mbun-mbunane Patih Sengkuni. Panjenengan badhe menapa wae? Wis kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng wis aku umbulno sing dhuwur perna sinae Patih Sengkuni. Ngestakaken dawuh. Benjang menapa? Sok Selasa. Lah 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 ya saiki. Wah wah wah. Panjenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggape sami to. Saiki umbana penerna sirahe Patih ora geceke saka dhuwur. Sriko ngestakaken dawuh. Gatot Kaca meh mawon kula kalahke. Weh. Kula piting sirahe Gatot Kaca. Lah kok Gatot niku wong digdaya, kula niku miting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah? Kula digawa munggah teng dhuwur dipuntir tangan kula diwalik nganggo napa niku ajian jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus tekan dhuwur mentit yo duncalke cul. Kula wis kleyang-kleyang-kleyang kubuanter banget. Lha lha kok ora sengaja. Tibane ngengingi mestakane paman. Nyun ngapunten nggih, Man. Ya ora dadi ngapa. Nggih. Kaya mau kuwi nganggo sandal. Kok ganti teklek. Nini iki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngenjloki men atos. Mboten, Man. Estu kula niku ngabekti kalih Paman Arya Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakanipun paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Iya. Ngapunten, Man. Ora apa-apa. Lho. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan man, kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu mboten, kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasole. Sencaki tak ajare. Estu napa? Tontonen. Eyang Patih. Iya. Aku tak takon karo sampeyan yo nggih. Inggih. Citraksi mau perang musuh sapa? Mengsah kula. Terus Citraksi omong piye? Nyuwun dipun nuncalaken saking inggil dipun peneraken mastakanipun Eyang Patih. Ngandel ora. Menungso dapure kaya panci ngono kok. Anggepe wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi. Ngger, wonten dawuh Eyang. Kula nyuwun tulung. Menuwun menapa? Kula mangung gawa munggah sing dhuwur mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tuwa dinjeloki wong loro. Durmagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males inggih, nggih ngestakaken dawuh. Sing luwih dhuwur men luwih tanja. Inggih ngestakaken dawuh. Sing jeneng di luar atmosfer iki apa ngene iki apa ya? Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Lah keduren iki. Lha arep medhun malah ngrekoso lah, malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi. Ujaring wong pinter-pinter neng pamulangan kaya ora ana grasi tapi. Grasi tapi bumi. Ngger kekinggilen, ngger kinggilen. Kowe kok ngerti to? Lho lho lho, kula niku wong limpat seprapat jagat wis tamat. Dadi kula ngerti paman Narya Sengkuni melayu ajeng mungsuh kalakakale Garukaca niku ora bakal kelakon wong sesampeyan niku ora tau wani perang selawase urip. Kok arep perang karo Garukaca? Mama mama mati. Mesti memeng arep bales kula. Kula tanggap nggo nyilih bendo sing nggo dodol degan. Sesampeyan kok kaya suwe le medhun. Aku iki njaluk dunggahke sing dhuwur iki malah di luar atmosfer. Napa? Di luar atmosfer. Sasampeyan iku wis klera-kleru. Wong tuwa ora tau pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sesampeyan biyen wingi ngelokke mobil bane gedhe kok layar lebar. Nono napa mboten kepirangan para Sata Kurawa. Nek ora dong niku mang takon ora sok pinter goblok ora jamak-jamak. Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketoke iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono nganggo kacamata nganggo jam. Glelenge ora jamak-jamak. Rambute nganggo digarit barang anggepe. Nggo dalan tumo. Ayo wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Ah wong iki ra ya nyoba-nyoba. Wah, ora pengalaman. Senengane werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lha lha kula jengkel karo sampean. Nggo karepe dhewe ra. Kakang Penemban Durna pripun? Lho le kentos lalu gempol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ora ana sing iso dijagake para Sata Kurawa gedhabyah tanpa guna. Kokean jiwa ning ora ngrebda. Ora ana gunane babar blas. Mang semikir demate. Setyaki Antasena Gatotkaca Antarja kuat nadai Kyai Cundamane. Lho iki mboten badhe ajrih. Kula aturi nyawang dhateng Bapa ing Sukalima kula sampun ngliga pusaka Kyai Cundamanik. Menika diwontanaken Gunung Jugruk, tamake segara iso asat. Nek ming wong-wong anak Pandhawa sarta pendhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Ndorowati nek mboten ngaku wonten pundi wujudipun Medhi Malela. Kula mentala kalian panjenengan. Ko Prabu Lelanono, Setyaki ku sik sabar. Malang-malang kaya ngapa, digdaya kaya dikaya ngapa yen siadi kena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna merga layu. Kula mboten ajri pejah. Percaya. Nanging ngemano marang kahananmu. Iki perkaraku. Wis tak tandingane aja kuwatir. Ko Prabu, mangke wis to, kowe aja ngiyas karo aku. Kowe aja ngilani karo Nata Ndorowati. Bapak Penemban, wonten dawuh. Menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun Bapak Penemban sampun boten saged dipun endhakaken kamurkanipun. Inggih, boten dados menapa. Nek pancen Begawan Durna wis murka, nuwun sewu, Nata Ndorowati ya iso murka. Mongko kula nek wis gelem murka, mung kare nyenggol bedoring Kyai Kesawa, kula iso wujud buta ingkang dhuwure 7 gunung. Sampeyan kula remet mesti tekaning pati. Menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka, monggo kula ladosi. Panjenengan tentu tepang kaliyan Cakra Baskara pamunahing Satru Murka. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadigdayanipun Kyai Cakra Baskara. Menapa dipun cobi? Panjenengan kenging pusaka Kyai Nenggala pejah. Ingkang ngendika sinten? Lho, kula. Nata Ndorowati ora iso mati. Lho, sebabe? Batrene serep. Mboten perkawis menika, namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma, panguripane wong sak donya ingkang durung winanci. Dipun tamanana cundha manik sedina ping 7, kula menika mboten badhe pejah. Wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana, nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat, kula tak ndelok kaya ngapa wonge. Terus pundi? Kok pusaka lajeng dipun sarungaken? Lho inggih inggih nggih, kula nglenggana kok nggih. Panjenengan nadyan kula tamani Kyai Cundhamani panjenengan mboten saged seda wong nyatane panjenengan ngliga utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek kula kenging Kyai Cakra Baskara kula pejah. Oh, tentu panjenengan mboten gesangaken kaliyan kula. Lah, wong mungsuh kok diuripke niku cara pundi? Mungsuh mati ya mati, wong sing dijangka wong perang ki antaraning menang apa mati. Namung menika. Lah nek panjenengan pejah lajeng kula gesangaken malih, lha perang ora rampung-rampung, anggere mati urip meneh, diuripke meneh mati diuripke meneh. Nggih, pancen menika mboten badhe rampung-rampung. Nek pejah nggih sampun pejah, sare ngaten kemawon lajeng. Menawi pejah nenggo gesang, wah menika mboten rampung-rampung. Menika mboten sae kedadosanipun. Inggih. Nek tolong mekaten lajeng saenipun Bapak Penemban ingkang saged dipun sebat naminipun menika mboten badhe mboten wonten dunungipun. Kemanten Bapak Penemban Durna menika saged mbudidaya. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya mbudidaya. Sampun ngantos gumantung dhateng pambiyantunipun tiyang sanes mangke mindhak boten prayogi. Menapa-menapa ing saged dipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kaliyan kula. Dados menawi paduka Bapak Penemban Durna menika ngupaya Wedhi Malela, sampun saged sinebut naminipun Wedhi Malela. Tartemtu wonten pun wonten dunungipun, tegesipun tartemtu gumelar wonten ing jagat. Namung gumantung Bapak Penemban Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa mboten. Menawi mboten inggih slaminipun mboten badhe pinanggih. Ning nek budidaya Gusti paring pepadang tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapak Penemban Durna. Oh nggih, nyuwun pamit, Ger, nyuwun pamit. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitiraning asta. Gembrang-gembrang yen ngandika. Oh, Werkudara. Iya. Kaya kesaguhaning Syadi duk nalika ning Parapatan Agung. Ya, aku ora bakal selak. Tumuju ning alas Tibrasara ana ing guwa Sela Mangling, aku tak ketemu karo dulurku tuwa Kakang Situbondo. Nggonku bakal nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket senggul. Iya, Werkudara. Koko Prabu, kula ingkang badhe sowan dhateng Kayiwangan nyuwun ngampil gandhik mas miwah gilingan kencana. Arjuna sing ati-ati. Antarja wonten timbalan. Kowe mapana ning Kedung Tuntung. Ing kono ana Nalendra ingkang nguwasani Wedhi Malela. Nggih. Nyuwuna ngambil sarta yen perlu nyuwuna saperangan Wedhi Malela kinarya syarat srana wewangunaning para Pandhawa nggone bakal mbangun bangsal Prabayeksa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara Janaka Antarja gandeng kabeh padha terwaca nggone nampa lan dawuh pengendikaning Ratu Indrawati. Padha budala Dimas. Njaluk pangestu. Sing ati-ati. Nyuwun pangestu. Iya ya Janaka sing ati-ati. Oh, nyuwun pangestu. Werkudara Janaka Antarja Surti sing ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna ya Dimas. Nadyan wis mataun-taun nggonku ora sumurup karo kadangku. Iki ora pangling. Kaya Werkudara ingkang prapta ana ing Guwa Sela Mangling. Yayi, kadangipun Kakang padha raharja sak praptamu. Tansah pinawenganing kawidadan niring sami kula nggonku sowan ana ngersaning Kakang Situbondo. Aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Situbondo. Ya, wis tak tampa, ora liwat. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat paripih dayanana ing kasantosan. Werkudara, janur gunung kadingaren apa to sababe? Dene sira Yayi tanpa cecala luwih dhisik sowan ana ing Guwa Sela Mangling. Ana ngarsaning pun Kakang, ya kuwi Gajah Situbondo. Mongko arang-arang Siadi ngaruhake kelawan pun Kakang, luwih-luwih tilik lan kahananing pun Kakang. Nadyan pun Kakang lan Siadi iki padha-padha siswaning Sang Hyang Bathara Bayu. Nanging Siadi ora nate rawuh ana ing Guwa Sela Mangling. Lah kok sak gedhakan iki Siadi rawuh ana ing Guwa Sela Mangling. Werkudara, apa to kang dadi darunane? Situbondo kakangku. Wale-wale opo? Ndak rewangi aku munggah ana ing gunung Candramuka kene sarta nasak telenging wana Tibrasara kang wigati mung kepengin pinanggya kelawan kadangku tunggal Bayu. Ya kuwi Kakang Situbondo. Ora ana lemu kejaba nggonku sowan nyuwun kawelasan marang kakangku ya kuwi Kakang Situbondo. Yayi, Siadi wis mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Lah kok Siadi matur kelawan pun Kakang nyuwun kawelasan babagan apa? Nadyan aku wis mukti ning Praja Ngamarta, nanging minangka dadi nayaka lan dadi kadang nata-nata nalindra Ngamarta ya kuwi Kakang Puntadewa. Mula nalika semono Kakang Puntadewa dawuh kelawan aku yen to entuk dawuhe ya kuwi Jim Yudhistira ingkang maringi negara Indraprastha lawan para Pandhawa supaya para Pandhawa mbangun bangsa Prabayeksa ing mapan ana ing jroning kedaton negara ing Ngamarta. Gandeng sing dawuh kuwi sing duwe negara ya kuwi Jim Yudhistira. Nadyan wujud Jim nanging banget para Pandhawa nggone ngaosi marang Sang Nata Prabu Yudhistira. Mula sak dawuh perintahing Sang Prabu Yudhistira Pandhawa semedya bakal ngleksanani ya kuwi mbangun Prabayeksa. Sambung ora pete apa kelawan wewangunan ingkang bakal dibangun dening para Pandhawa wujuding bangsal Prabayeksa ingkang mapan ana ing telenging negara Ngamarta kelawan pun Kakang. Ana. Ana kepiye? Merga syarat sranane Aku kudu nembung karo Kakang Setubondo. Nembung kalawan aku apa sing bakal mbok suwun? Ora li kejaba mung kayu jati wungu, pelet deket sembur. Ingkang wiwit dina iki isih mbok tunggu mapan ana ing Guwa Selomangling. Entuk ora entuk dina iki bakal ndak suwun. Yen Kakang Setubondo maringake, tegese kowe tresna karo adimu tunggal Bayu, ya kuwi Werkudara. Nanging yen Kakang Setubondo ora maringake, wah, ora sah ngaku sedulur karo aku. Yen perlu dina iki aku ngruda paripeksa sepira kekuwatane Kakang Setubondo. Sampeyan iku dadak repot tapi kula dherekaken Gus. Mengke nek Bathara Guru plintat-plintut mboten ajeng maringaken napa sing mangsuwun ngampil, mang pasrahke kalih kula, mengke kula ajari maneka. Dam sekaring bawana langgeng. Wayah ulun Arjuna padha kanthi harja saprapta kita nggih. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya Janaka ulun tampa. Ah dalah. Permadi padha kanthi harja saprapta kita nggih. Inggih kula Narada, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ya ulun tampa. Mangestu ulun tampanana ya kula panengah. Kula mendinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Ismaya. Ya ya tak tampa Guru. Ngestune wong tuwa tampanana. Kula mendinggo jimat. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula katur. Nrada tak tampa pangestuku tampanana. Ha inggih kula pundi nggo jimat. Arjuna ana parigawe apa dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Para degage matur ingkang terwaca ulun semban kula. Wale-wale menapa anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Hyang Adi pukulun. Sayekti mituhu dhateng dawuh pangendinganipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ingkang sampun sinampiran kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jim Yudhistira. Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta. Nanging sedaya menika kala wau mboten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun mboten kepareng amaringi ngampil ingkang winastan Gandhik Malila, watu cani lan gilingan mas. Pukulun suwan kula wonten suka lalaning penggalih paduka Hyang Adi pukulun maringana ngampil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas kepareng badhe kula boyong wonten negari Ngamarta ingkang sakmangke badhe dados sarana wewangunan bangsal Prabayaksa wonten negari Ngamarta pukulun miyat langening kalanggiwan aglar pandhan moncar tinon lir kekonang surmsara tetan padhang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Ing Arjuna sira ngerti lamun gandhik kencana watu cani sarta gilingan mas kuwi tontonaning kasuwargan. Ora saben titah bisa mboyong lawan tontonaning kasuwargan, mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa nggone mituhu kelawan sabdaning Jim Yudhistira kinen mbangun bangsal Prabayaksa. Yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan ingkang kudu mudhun ana ing jagat tan wurunga bakal gawe hujating para kawula ana ing Janaloka. Mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumuruning gandhik kancana watu cani lan gilingan mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora kepareng maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kulup Arjuna. Nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan. Saiki ngene, ora sakakean gunem sing tanpa guna. Aku dadi abdining Sinuwun Prabu Darma Kusuma, mula sing njaluk utawa sing nyilih aku. Nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora? Nek ora mbok wenehake, lah apa lakon kowe wani nandhangi kridaning kakangmu Ismaya? Ah, dalah Janaka ya ora kurang akal. Sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya, Kakang Narada. Sampun dipun paringaken kemawon. Mangke mindak damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Kakang Semar ingkang ngampil. Iya, aku sing nyilih. Bakal tak aturake marang Sinuwun Puntadewa. Nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking gandhik watu kencana miwah gilingan emas. Nek ana cuwile sithik wae, nyawaku ijole. Nanging ngaten tontonan kasuwarganing sampun dika aturaken, dika ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta. Rak ngono, dadak kangelan ora. Ing atase ana jalma wantah teka iso manjing ana ing telengking kedung. Iki sapa? Nyuwun pangapunten. Menawi paduka ndangu kaliyan kula, kula menika Raden Antarja, putra ing Jodipati. Mila mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing Kedung Tuntung. Menawi dipun parengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tengga wonten ing Kedung Tuntung menika ingkang nami pun Bajul Pethak Kyai Sayung Sari. Dasar kepara nyata. Aku Sayung Sari ingkang jaga Kedung Tuntung. Duh, Sang Sayung Sari. Sowan kula ngersa paduka menika mboten sane kejawi namung dipun utus punden kula. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngampil wedhi malela ingkang mapan wonten dasaring Kedung Tuntung. Samangke mboten ketang sekedhik kepareng kula badhe amboyong wedhi malila menika kinarya sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa ingkang badhe dipun bangun dening punden kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Wah lah. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara. Ora ana jamak lumrahing titah wani nyuwun ngambil wedhi malila kang mapan ing dasaring Kedung Tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Raden Antarja. Tak paringake aja ming kowe njupuk sethithik wujuding wedhi malila kang mapan ing Kedung Tuntung. Boyongen kabeh wedhi malila ing nganapan dasaring Kedung Tuntung waton kowe iso ngasorake Sayung Sari. Tiwikrama Sang Naga Bagindo. Eling-eling nalika semanten wayahing Sang Naga Raja ya Sang Anantaboga. Dupi Tiwikrama ical wujuding Sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung Suratamtaha gedene sak bongkoting ngedal. Ayo Sayung Sari, kowe apa aku sing tekaning pati? Ha, lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh. Wah. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo sambato. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat. Sayung Sari, yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wenehi urip, nanging wedhi malela tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo, monggo kula aturaken tangan kula kekalih Raden. Arjuna wonten maring dawuh Tarja wonten timbalan. Piye mungguh kabare nggone sira Yayi sakarone apa dene anakku jangkar bumi tak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kasananan nggone bakal mbangun Prabayaksa. Wah. Kayu jati wungu pelet deket sembur wis tak jebul saka Guwa Selo Manglek. Gandhik kencana watu cani gilingan mas sampun kula beto saking Kayiwangan. Wedi malira sampun kula beto saking Kedung Tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ingkang padha nyambi kala. Ya. Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun wedi malila. Singkirna dhisik mengko dipenggalih ana ing jero kedaton negara Ngamarta. Ya ngestoke dawuh. Ngono. Wah. Madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung gunung. Kantun sak mangke kula nengga dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Lho, paduka Yayi nengga menapa malih? Sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungu pelet deket sembur. Gandhik watu kencana cani malila gilingan mas. Wedi malila sedaya sampun cumepak. Samangke kanung katuhu Yayi Prabu. Mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa madelan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun Prabayaksa. Sakmangke mboten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna. Mugi-mugi sedaya pangandhawa pangandika paduka dipun mireng dening Sang Hyang Para Jawata Yayi.